Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usulul fikih menggunakan kitab Ghayatul Usul yang telah diberi komentar atau ta'liqat oleh Syekh Muhammad Ahmad Sahal Mahfuz nih dalam Tariq Matul Usul. Kita lanjutkan, kita berada di halaman 353. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illal qiyas lan kejaba qiyas meneh sing dikejabake sing tercegah ala mansukhin ing ngatasé hukum sing wis dimansukh, hukum sing wis dihapus. Hukum dihapus kok dikiyaske ning kono perkara ya bayam tani moko kecegah apa al-qiyas fihi yang termansuh mau fil-asahi yang terpendapat yang lebih sahih intifak yaktibar di jami karena orang anaknya diperhitung kene perkara sing ngumpul lagi binaski sebab orang yang nasuh wakilan tidak wakil apa ya juzu kenapa al-qiyas fihi yang termansuh mau lianna al-qiyas akorona saktumna qiyas kumul hirun kanggung itu akhir hukum al-fara'i maring hukumnya para al-kamini kang tersimpan banas khul asli utai dihabusi hukum asal ukurai saurana banas khul asli kunaskan menghapus al-fara'i maring cabang. Wa qawli utai ucapanku min ziyadati iya sang tambahanku iku fayam tani moko kecegah ngopo al-qiyas ala mansukh iku tambihun ke fayam tani min ziyadati sang ikumetan khobare qawli iku tambihun wa qawli utai ucapanku min ziyadati bayam tanyo iku tambihun ngemotake ala anal khilafa yang atas atme perbedaan iku inna mahuwa angin usni muda al khilaf iku fimtina il qiyasi yang dalam kecegai qiyas lafi adami hujiyati orang yang dalam kehujahannya qiyas ngiaske barang kui barang mansuh ora kena wis bener kui walai salan ora ono panas sunas al illa di yang atas illa li hukmin maring sujini hukum walau fi janibil kafi senajan ono ono panas mau iku fi janibil kafi indrem arai mencegah iku amran berarti perintah fil qiyas ikran qiyas airaisa tegese ora ana panas mau iku amran perintah bi ikran qiyas fil asahi inda pendapat sing lewe sahih la fi janibil kafi'li ora ing dalam arah tindakan ghairil kafi kang ora cegah ka akrim zaidan li ilmihi akrim mulyana sapa sira zaidan ing zaid ka ilmihi krana ilmune zaid wala fi janibil kafi lan ora ing dalam arah mencegah nahu al khamru utai arak iku haramun haram li iskariha krana gawe mendeme al khamru wakilan didawake innahu satune annasu alal illah iku amrun berarti perintah bi kelawan al-qiyas
Filjani bene itu dua arah. Ilda faidata kronoran faidah yang muncul. Lirik-lirik illati maring nyebut illah illa zalika. Kecuali mengkonolah amrun. Pulang utam sopa yang sunlah naslamu. Orang nampak sopa kami al-hasra yang meringkas. Meringkas hanya untuk apa jenenge amrun bihi mau. Dijawa sika unil faedah di krono menangi yento ono apa faedah. Iku bayana mudrokil hukmi. Nerangake perkara sing ditemoni ning hukum. Liyakuna supaya ono apa mudrokil hukmi iku awqa luweh mandes. Luweh mandes fi nafsi dan jiwa. Aku kan ku mandes kita kok orang aku supaya di kias-kias ke. Wakilan tidak oke innahu saat temene an-nasu alal illah. Iku berarti amrun perintah bihi kelan kias. Fijani bil gafi indram arah mencegah. Duna gairihi hale orang riyane al-kaf. Di antara illa takrosan saat alasan bil gafi indram mencegah. Iku al-mufsidatu sing rusak emau. Karena sesuatu dicegah itu karena ada hal yang membuat kerusakan. Sesuatu yang harus dijaga dalam syarak kok dirusak kayaknya khamr. Wa inna ma yahsulu an musni hasil apal ghurudu tujuan minin idamiha sang ora anane al-illah bil kafi kelawan dicegah mau. Angkul li fardin sanging saben-saben perkara mimma sanging barang tasduku meneri alahi ngatasi ma wal illatu ilahi wal illatu utai ala usmbar ramadhan wal illata ay wali anna la illata dan saat punya alasan fi ghairihi indrum selain al-kaf berarti untuk tindakan bukan pencegahan. Ilahnya dikon lakoni iku al-maslahatu maslaha. Wa yasulun hasil apal gholotu tujuan min husuliha sayang hasil al-maslaha. Bifardin kelawan satu orang. Undang ucap sopeng sun, satu orang artinya orang kudu dikiasno. Kauluhu utawi utapane mesti kitab asal angkul li fardin saya saben-saben pribadi apa perkara ila akhiri itu muka akhiri kauluhu mau iku mamnu'un tercegah balyakfi balik cukup al-kual kapu mencegah angkul li fardin saya saben-saben seseorang mimma sanging barang yasduku meneri alih ngatasima apa mahalul mu'allali panggunaan barang sing diberi ilah sayangnya kok orang dikai contoh-contoh yang enak di dalam syar'i gitu. Warkanu utai rukun-rukunnya kias, ayil kias, iku arba'atun non papat. Kias itu terjadi pasti ada empat perkara ini. Maklisun alih, iya, sing dikiasi, ada hukum asli yang dikiasi. Wa maklisun lang hukum far'i, sing dikiasake maring asli. Ana perkara yang ora hukum ya. Perkara sing dikiasi itu makis saleh. Contohnya arak. Arak makis
iku jenenge maklis aleh. Wa maklis barang sing dikiaske semua hal yang kaya arak. Semua hal sing kaya arak. Mamane minuman apa saja. Meskipun tidak arak, tapi kok memabukkan ya dipadakno karo arak. Wa maknan mustarakun bainahuma. Lan makna sing disekutukan antar duanya. Maksudnya itu ilahnya. Arak membuat rusak otak. Nggih, dadi wong mendem. Lah kamu minum apa? Minuman apa meskipun dia tidak arak jenenge. Tapi padha-padha memabukkan iku jenenge makna mustarbe dahuma. Mulane hukume dadi padha dipadakke. Wa hukmun lan ana hukum. Lil maklis ya ale, kedua maklis ale. Maklis ale mau arak, berarti hukumnya haram. Jur sesuatu sing madani haram. Ya tak ada kang kemudian berentek berkembang apa hukum mau asal hukum haram nenggone arak tak berkembang ke yang menyamai dalam hal memabukkan. Dan tak ada yang berentek berkembang apa hukum mau biwasi tatil mus taroki kelawan lantaran arti yang disekutukan. Arti disekutukan mau lo ilai mau lo podo-podo bikin apa mendem iral maklis di maring barang sing di iaske. Al awal utai yang pertama, wahwa utai al awal iku al maklis soale perkara sing dikiasi mau arae mau, iku al aslu diarani perkara asal. Lah minuman yang memabukkan tapi bukan arak yang kemudian dihukumi sama dengan apa jenenge? Sama dengan arak itu nanti dinamai al-far'u. Sekarang dibahas al-aslu dulu. Ayu sama diarani ngenapa al-maklis alaih mau bihiklan al-asr. Kama yu sama lagi. Halikaya oleh dijenuhi apa al-maklisu. Perkara sing dipadakake bil-far'i kelawan disebut dengan barat cabang. Kama hari kau jadi keterangan saya tiba kata kau poma. Wali kau ni hukmil asli. Lan krono anane hukum asaliku ghairu hukmil far'i. Ora hukum far'i dibaril mahali kelawan memperhitungkan tempate. Wa ingkana senajan ana po'ainuhu. Zate al asal mau bil hakikati indrum hakikai. Oh, wa in kana sanajan apa ana apa al far iku ainahu zati al asal bil hakikati indrum hakikai. Yo soha makosa apa tafarru usani berkembang sing kedua al far al awal ing atas sing pertama bi tabi tibari dari laima dan memberitukan dalil kedua-duanya. Wa ilmil mujtahidi lan ngertine mujtahid bima lawan karo-karone far lan asal mau. La bi tibari ma ora kelawan memberitukan sesuatu fi nafsil amri ing dalam kenyataane. Izil ahkamu krono biro-biro hukum iku kodimatun lawas wala tafarru alan ora ana cabang-cabang iku maujud fil qadimi dalam hukum lawas wal asah
utai sing luwe sohe iku annahu satune asal al-maqis aleh mau iku mahalul hukmi panggonane hukum al-musyabbahu kang dis serupani apa bi mahal apa bi mahal birof ihal diwaca rafa sifatun sifatan kena sifatan hal dadi sifatan mahali hal dadi sifat al mahal ayo makis syarat tegese barang sing dikiyaske dikiyasi wakila dan didawake apa huwa utawi al-maqis aleh iku hukmul mahali hukume panggonane wakila dan didawake apa dalilul hukmi diarani dalilul hukmi wal asahu utawi sing luwe sahe iku ana usah temne kelakuan iku la yustaratu ora disyaratake fil aslil mazkuri dalam asal sing wis disebut mau apa dalun sebuah dalil ay dalilun ala jawazil qiyas ing atase kenane qiyas alai ing atase al asal binaihi kelawan maceme qiyas au syakhs au binaihi kelawan maceme asal ngono lho au syakhsi uta pribadine asal walal ittifaq lan ora kesepakatan ala wujudin illati ing atase wujude illatul hukmi fihi ing dalem al asal mau waktu lan didawake apa yustarata ni disyaratake loro-lorone ya kuwi kudu ana dalil kudu ana apa kesepakatane anane wujude ilah ning kono mau ning hukum asal mau fa'ala istirotil awali maka yang atasnya disyarat kini yang pertama ya aku mau kudu ana dalil yang menunjukkan boleh dikiaskan la yuqasu ora dikiasake fi masailil baik ing dalam masalah jual beli masalah rumpamane apa illa idza qoma kecuali nalikane berdiri apa dalilun dalil ala jawazil qiyas yang ngarasa kena ngiyasake fi dalam albe mau fi nau ihi kelan macam albe au syaksi uta pribadi ini perorangane albe wa ala shtiratin asani lan ing atase disyarat kene asan sing kedua mau dadi ana kesepakatan ing atase wujude illah la yuqasu ora dikiasake apa fi main dalam perkara ukhtulifa kang disulayake apa fi wujudil illati wujude illah fi dalam ma mau bala buddha balik mesti apa minal ittifaqi sang kesepakatan ala zalika ing atase mengunulah wujudil illah ta'dal ittifaqi sa'use disepakati ala anna hukmal asli ing atas satunya hukumnya asal hukum mu'allalun ada ilahnya wa kullun utai masing-masing min huma sanging sanging niki wau apa jenenge eh
nyaratake nyaratake onone dalil mau alat jawa zilkias utawa nyaratake ngatasi disepakati wujude ilah ningone perkara asal mardudun iku ditok ditertolak biana ukuran satu ini kelakuan kula dalila rana dalil kemujud ala yang atasnya kulun minuma intini pun ya jadi tidak perlu ada di dalam hukum asal itu dalil yang mengatakan ini kena dikiaske orang sangono sabunono hukum asal ya yang menutupi syarat yaitu tadi mu'alal ada ilahnya ya kena dikiaske. Nah, kemudian yang kedua juga bahwa ada yang mensyaratkan harus disepakati dulu bahwa hukum itu memiliki ilah tadi ilatul hukmi alasan hukum kuyura perlu ya, karena bisa jadi seorang muzahid menilai itu mu'alal hukum itu muzahid yang lain tidak kalau dia tidak menunggu kesepakatan asani utai nomor loro min arkanil qiyas jadi sing gampang ini wae wong kuwi ora tambahan gimana kilnya mardudnya wis pokoke qiyas kuwi ana perkara loro sing siji disebut asal hukum sing ana dalile iku asal kaya arak kemudian ada far cabang ya cabang itu mamane minuman apa minuman sehingga iso gawe mendem tapi dudu arak kuwi hukumnya padha haram jadi dalam kias tadi kan harus ada perkara asal arak. Yang kedua dalam kias harus ada hukmul asli. Hukmul asli apa? Hukumnya arak tadi. Besono hukumnya arak, hukumnya haram. Langgo agak dikias ke. Asani udah nomor loro min arkan kiasi sanging rukun-rukun kias iku hukmul asli. Ada hukum asal. Hukum pada perkara asal. Hukum pada perkara asal haram nisbati apa arak wa syartuhu ta syarate hukum asli iku subutu tetepe hukum asal bi ghairi qiyasin kelawan tanpa qiyas walau ijma'an senajan iku ijma' dadi ngeten untuk bisa dikiaskan nggih mau nika arak mau haram haram itu dikiaske dengan minuman-minuman lain yang mendem nggih kuwi syarate hukum asal keharamane arak kuwi kudu tetep ganti nas wis ngono wae onone nas ribon hurimat alaikumul khamru wal maisir innamal khamru wal maisiru wal ansab tak terusé ana nase sing larang jadi hukum asal itu diambil dari nas tidak diambil dari kias tidak diambil dari ijma sing ijma mau mustanate ora kias sebenarnya ngono Ira usabada, namun tetap menopo kias apa hukmul asli. Ira usabada, kerana namun tetap apa hukmul asli bi kiasin kelawan kias. Karena mengkono apa kias susah ni.
Kias yang kedua, indati hadilah indati narikane podone alasane, iku lakuan ora dibutuhke. Lil istighna iku ora ngarap cukup, anhu saking hukmul asli. Bidia silfara ingran mada ake cabang, perkara cabang bihi indram kias, alal asli ngatasi hukum asal, bil awwali indram sing kedua, sing pertama. Wa inda ikhtilafiha Bismillahirrahmanirrahim lan nalikane berbedane illah ghairu munaqidin aykana tegese ana apa kias iku ghairu munaqidin ora dadi beda li adam ishtirakil asli wal far'i krana orang anane bersekutu ya asal lapar bihi yang dalam kias mau bihi ilatil hukmi dalam ilatil hukmi pal itihadu mongko utai podo iku katia si tufahai tufahai koyok maknane koyok ya Allah koyok ngiyasake iku apa buah apel tufah alal buri ing atase gandum firibawiyati ing dalam barang-barang ribawiyah bijami itu omikron persamaan makanan summa summa kiasu safar jel nuri ngiasake apa jenis jambu jambu safardal ala tufahi ing atase mau apa cak apel bima indah barang dukira disebut apa ma bahwa lagbun bahwa tekias model kaya ngono iki lagbun rano gunane lil istighna'i krono ngarap cukup anhu saking apa lagbun mau bikiyah si safar jari iklan ngiasake jambu alal buri yang atasnya gandum karena ngerti nge ono wong ngerti nge ngiasake ngiasake apa jari nge jambu safar jel sama dengan tufah sama dengan apa jenis apel karena sama-sama makanan apel sama dengan gandum sama-sama makanan kok dadak ngono ambek langsung safar jel jambu safar jel podo karo gandum tangan di mubalir kalau kias hukum asalnya ternyata kias jadi seperti itu muter ini orang kanggu tapi ikhtilafu utami wisi podo mau ya podo apa jenis makanannya wal ikhtilafu utai sing beda iku kakiyasi rotaki kaya kiyasi wong wedok sing duweni penyakit rotak wong wedok penyakit rotak iki penyakit piye wawaw ta'arotak itu insidadu mahali rat'i ketutupi panggunan jima jadi
mungkin karena ada asubu itu penyimpangan umpamane jebulane kono ana daging atau balung sing kemudian menonjol nutupi perjine wong wedok. Wingjur perjine ketutup ana balung sing nutupi sehingga rasa dijimak. Bolongane diketutup. Entah dengan daging, entah dengan balung. Lakui mawana kok delalah dibujuk-bujuknya retak. Kui ya kudu operasi. Ya bisa dibenarkan tapi dengan operasi misalnya dengan dihilangi balungnya atau dagingnya mau sengarang-arangnya. Ah, pihak lanang ora mampu mamane. Wah, kula wangsul kemawon, kula batalke pernikahane. Nggih. Padahal wis apa jenenge wis undang Kang Sare, Kang Hudan, Kang Laden padha. Terus rame ya rame-rame terus ngundang apa tamu pirang-pirang bareng malam pertama wah gak bisa niki ternyata rotak ada penyumbatnya di tempat jima itu. Maka itu diperkenankan untuk pembatalan akad nikah. Nah pembatalan ngoten iki balik wuto. Tapi saiki wedoke ya wis kadung didelok-deloki ngono iki, ira. Ya, tapi nyatane ora iso dimanfaatke babar blas. Krana ono daging tumbuh di situ atau balung tumbuh di situ sehingga menghalang-halangi. Nah, boleh mental apa jenenge akad dibatalkan. Nih. Rima indra barang dukira sebut apa ma. Dudung ya. Bahwa insidadu mahal wati. Ala jubi zakari ing atase protole zakar ana wong lanang zakare numpak sepeda motor ngebut-ngebutan tiba ngungkep zakare ning arepan keseselek karo jalan raya tugel terus digawe ning dokter terselamatkan nyawa dia tapi zakare ora terselamatkan purutur. Nah niku zakare purutur terus niku wau fi faskhin nikahi endah ngerusak nikah artinya batal. Wudhu sido artinya soale zakare purutul atau kamu ya menungkin ciri aneh apa pokoknya ngantek purutul li anna fawa tetamat tu ini mau bijak vifas khin nikah ngerusak akad nikah bijak mi'ifawa tetamat tu'i kelawan persamaan podo-podo ora iso diharap seneng-seneng. Lah ya lanange senjatane purutul dipadakno karo wong wedok ora senjata kuwi ngonoane ketutup daging tumbuh utawa balung
tunggu. Foto-foto ora iso manfaat to. Dipadake kowe. Sumati hasil durami. Nuli dipadake wong sing penyakit durami. Anggota tubuh iki do merotoli. Ala rotak iki ing atase rotak. Bima yang dalam barang dukira kang disebut apa mal. Bahwa utai kias model niki mau juga malah rotak mau. Iku kau rumun akitin orang tadi. Li anau fawa tatamat tuai. Krono saat ni orang iso di alat seneng seneng. Iku kau rumau judin orang mau jud pin dalam juga. Nah, juzam itu kan biasanya yang protol kan tangannya ya. Wah, akhirnya protol. Nah, kan orang alat vitale. Tapi mesti ini wong lah. Juzam itu penyakit apa jenis? Yang bawa ini enggak anggota tubuh sedang protol. Di anak fawata tamato khair mujudun bihi wa qila didawuhke apa layas butu ora tetep menapa kias bi ijmain apa hukmul apa hukmul asli mau dhuwur bi ijmain kan dalil ijma edon illa ayu lah ma kecuali yang tadi kawruhi apa anna mustanadahu satune sandarane ijma iku nasunnas kias tanida supaya bersandar opal kias kias ilahi maring nas waru daran ditolak apa bi annahu kelan satune kelakuan iku la dari la ora ana dalil iku wujud alai ngatas ijma wala ya buru lan ora bahayane apa ihtimalu ayakuna kemungkinan yen ora ana apa ijma angkiasin iku saking kias di anna kauna hukmil asli krono satune onone hukum asal hina idini denarikane ihtimal mau iku angkiasin sayang kias maniin kang nyegah anina kiasi sayang kias wal aslu utai sing asal iku adamul mani orano sing nyegah walhamdulillahi rabbil alamin.